Kebangetan. Lah ngopo kok kebangetan? Lagi arep mangan pacitan wis dikon munggah. Pacitan. Ora kuwi. Kok cerah men to iki? Ha iya no. Kayak masa depan. Oh, masa depan. Cerah seperti masa depan. Makarane megat ero. Agar mangan, mangan. Megat ero. Yo ngalah ayune ana sinden. Jenenge sinden kok ya ayune ngono. Kok yo jenengan ki ngopo to macak-matut dadi sinden ning kono? Bulat pantesan sinden ki betas wengi, Bu. Lah ngopo? Cerane nggawa dingkle. Ora delok kepiye? Delok les suwe. Iya, kowe engko nek delok nganti weruh genah melu aku mulih lho, Mas. Kowe iki yo do ngopo to ora didelok wong gumun aku. Tenan paitku. Tombok kathok pait. sembah nuwun. Iya, Mak. Ngono ya, Nduk. Ya. Cekap semanten atur kula wassalam. Lho. Urung-urung kok wis ora. Iya. Matur nuwun. Ya. Bengi iki sindene mangkat kabeh. Ya, kaya ana sinden siji meneh. Ya. Ning lanang koyoke. Ha iya. Heeh.
rombongan manusia sendok rawuh ya. Matur nuwun ya. Ngaturke kula nuwun ya Mak. Ngaturke kula nuwun ya. Bengi iki sowan ning endi? Ya bengi iki awake dhewe sowan ning nggih matur nuwun. Lho kok meng 100? Weh. Kowe iku ya ora. Matur nuwun mboten meng guyon kok Mas. Iya. Heeh. Bengi iki awake dhewe sowan ning dusun Mutian ya. Sri Martani Piyungan Bantul kene. Oh ngono ya Mak. Dalam rangka apa? Ya kuwi dalam rangka merti dusun Mutian tahun 2023 ya. Rasul utawa merti dusun ya utawa bersih dusun padha wae nduk ya Mak. Ujupe padha ya kuwi nalurine para warga nglaksanake upacara adat ya wis dilakoni turun temurun ke jaman nenek moyang dhisik wis nglakoni sing jenenge merti dusun ya iki adat tradisine wong Jawa ya mula ora kena ditinggalke ya minimale ya wayangan. Oh iya mangkono ya Mak. Awake dhewe nderek ndonga ya Nduk ya sartane atur kula nuwun sadurunge nderek gladi wanuh kula sak rombongan wonten ing mriki sareng kalian kanca-kanca saking kadang-kadang apa oh nggih nuwun ya kadang-kadang pengrawit pradonga delasan ibu-ibu waranggana saking Gunung Kidul ya mangkono ansor laras ya bengi iki sowan mrene awake dhewe ngaturke panuwun sartane nderek ndedonga muga-muga sak muse padha para warga ing Laladan Mutian nglakoni upacara adat iki muga-muga Sri Semara Bumi ping mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing Pedukuhan Mutian amin munggahing kalurahan Sri Martani iya Mak mangkono sartane uga ndongake merga wis kelakon nggone nganake merti dusun iki minangka sedekahe para warga ya rasa pangrasa syukur ngersane Gusti Kang Murbeng dumadi ya ngaturke panuwun iki minangka sedekah bumi sedekahe para warga dadi ngamal ya muga-muga dadi berkah barokah kanggo para warga ing Laladan Mutian Sri Martani kene amin. Para tani among tani sing mapan ing Tegan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah ya Nduk ya Mak. Pancen ngono. Sing padha dadi pegawe muga-muga ya mundhak derajat pangkate amin. Mundhak bayarane ya. Nek mundhak bayarane kuwi arep wayangan ben taun gampang Nduk iya. Mesti ben taun kok ya. Luar biasa iki semangate para warga dadi siji. Bengike ana ing Padukuhan Mutian Sri Martani kene. Wo ngono. Iya ya Mak. Sing padha sekolah ya semangat nggone nuntut ngelmu ya. Sing padha bebakulan muga-muga lancar laris sartane berkah kanggo garwa putra lan keluarga. Mangkono. Sing padha kagungan sing padha gadah utang muga-muga enggal lunas. Amin. Ya ngono ya Mak. Bendang plong ya kabeh mono apik mergo ora apik mergo ora elek ya ngaturke panuwun ya Nduk kunjuk dumateng sepisan panjenengan Bapak Bupati Bantul ya dari Bapak Haji Abdul Halim Muslih ya uga saking DPRD Bantul fraksi PKB panjenengan Bapak Mahmudin ya ugi Bapak Panewu Kapanewon Piyungan beserta jajaranipun ya ugi Bapak Kapolsek Piyungan dalah jajaranipun Bapak dan Ramil ugi Jatan Kantun ya Bapak Lurah Kalurahan Sri Martani Bapak Haji Mulyono ya beserta pamong Kalurahan Sri Martani ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Dukose Kalurahan Sri Martani ya ugi para alim ulama para kyai wonten ing Padukuhan Mutian mriki amin. Lho kok amin? Lah jare ndonga. Lho ora mesti ndonga. Ndonga amin iki nek ndonga wae. Ngono. Ngaturaken manuwun kanggo penjane Pak Dukuh, Pak Kepala Dusun Mutian, penjane Pak Suharno. Nalikane semono wis kepareng rawuh ning gubuke awake dhewe. Heeh.
Ugi ketua Pok Giat Dusun Mutian penjampun Bapak Masrur telah ibu-ibu PKK Padukan Mutian kalian muda-mudi setia bakti Dusun Mutian. Ugi dipun sengkuyung lan support saking pengusaha-pengusaha muda ingkang sampun sukses untuk Dusun Mutian nggih menika. Luar biasa ya. Saking Koperasi Arta Mulia ya, lajeng saking HTJRT ya, lajeng saking Pak John Group, ugi saking toko elektronik Putra Mandiri, kalian wonten saking toko grosir Nabila ya, ugi saking PT Jogja Mitra Panel ya, ugi saking pemotongan ayam Yon Hadi Dragon Broiler ayam nogo ngono kan. Ora jenenge iki Dragon Broiler ngono lho. Saking toko elektronik Eldorado ya, ugi saking Lekta Manuri kalian saking toko grosir usaha lancar ya, ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya lapisan masyarakat wonten ing Padukuhan Mutian sedayanipun. Amin. Mugi wilujeng tansah manggih ayem-ayem tata titilan tentrem gemah ripah loh jinawi karta tata praharja ya. Amin. Ana layang apa ora mak? Engko sik aja njur kesusu arep maca layang. Senengane kok gur ndelok saweran. Ayo wong kuwi butuh. Butuh kuwi ora. Nek sing jeneng saweran ngono kuwi ora kok butuh. Lah perlu. Padha wae ora. Iya, wajib kuwi. Iya. Nek mondene para lenggah sing arep sing ora nyawer sing lenggah ana kene padha mboten nyawer meniku mboten napa-napa ora nyawer nek ora isin. Ya josok gawe ontran-ontran. Ora, aku mrovokasi ning provokasi apik. Iya. Ora murko nek engko ana saweran ya dienggo kanca-kanca. Iya. Sapa sing arep mbutuhke engko men mbutuhke. Iya. Kaya Mas Juang kuwi wis tak perhatike ora kurang-kurang. Gayamu lah. Weh tenan. Ditunggakan nang kene kok. Oh ya. Ora apa-apa. Awake dhewe salam-salam sikik kanggo para warga ing Lalat dan Mutian kene. Bengi iki padha rawuh kabeh. Lenggah kabeh ora ana sing ngadeg. Iya. Mbok menawa ana sing jumeneng ki arep mbecekke rasa. Wo. Terus nang ngisor wit gedang. Heeh. Aja ngono to, Mak. Ora. Uga salam-salam kanggo para pamirsa YouTube streaming sing padha mriksani live streaming ana ing channel ki iso pansor ya. Uga salam-salam kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul ya. Aku mau mampir nang gone guruku ya. Mengcerak kidul kono ku ya daleme nggon perumahan. Ora ngono. Iki ora goro-goro ora ngono kuwi ora. Ya. Ta. Ngono ya, Nduk. Ya. Salam-salam kanggo kabeh para pamirsa, para pandemen Ringgit Purwa, wacucal wayang kulit. Heeh. Wis ngono wae ora usah akeh sing diaturke. Ya, saiki wancine maca layang. Ya. Iki ana dari Pak Muhammad Musir anggota Mas Developer nyuwun lagu lali janjine. Wis kok, Nduk. Wis ngono kok. Ya wis dadi iki wis sah, wis lunah. Ya, ki akeh pirang-pirang saka layang-layang saka sing tak tampa iki agi wae. Iya. Diwaca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun gendeng. Tulisane GENDHEN. Dadi ya macane gendeng. Oh. Nyuwun gendeng randane nunut saking Bapak Suparjo Wonojaya Lor RT 3 Sri Martani Piyungan Bantul. Iya. Heeh. Wanujaya Wonojaya Dengkule Watos. Ayo ora ketok ya tulisane iki munggah medun. Ah iya. Ora do gelem tertib. Heeh. Ngono amplop diorek-orek. Iya. Tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan nyuwun caping gunung. Ki oke banget karo tak ngaturi penjane Mbah Baut karo Mbak Niken ben munggah panggung. Oh iya. Dibalik selendro sik, Mas. Oh iya. Sik. Panggilan kepada saudara Baut bin John K. Kalian Mbak Niken Sarintem. Nggih, matur nuwun.
Mbak Niken monggo seperti serampat kanca-kanca. Ya.
Waseso ki nek dalang. Nek dalange urung ngendhek ya urung disuwuk. Hae. Tanganipun. Oh, suwuk penake kok ngono kok sampean mutung piye karepe? Penake kaya ngono mulakno ngejokno wong. Le. Ya Allah, kene ngopo kok malah langsung jiko gedang. Ngapa lho ngapa? Wong senengane kok disuwuk ngejok ke. Ngopo? Pak? Ngopo? Nya. Rene. Oh, minum teh. Minumnya minum teh. Minumnya bukan gitu. Lah apa? Berdiri. Tutupnya. Oh ya, titik ya. Kasihan. Minum Presti. Piye, Pak? Kurang gula. Senengane Maiko bojo kula lho. Aku nek ngombe teh ya teh pahit ngene Seneng aku. Karang ya wong urip ki sing penting dhe pahitan. Ngono to? Lah kemaki ki nek pahitane ora duwe arep ngopo? Oh, ngono. Matur nuwun, Mas. Presti. Tegese teh pahit. Dene putuku ke ngombeni kaya ngono kae. Ya ora apa kan. Kowe jenenge teh apa kan? Presti. Ora Tea, Presti. Iya. Presti ya. Pak Dalang yo kebangetan. Lah ngopo kok kebangetan? Lagi arep mangan pacitan wis dikon munggah. Pacitan. Ora kuwi apa lho, Mbah? Kuwi Mbah, kuwi apa? Wau ki panitia. Luar biasa. Lah ngopo? Pacitan saka luar negeri. Apa iki jenenge Jepang. Jepang ini bukan Jepang namanya Jepang. Iki lagi tak wiwar taun saiki monggo mbabot alah kurang mangan Jepang aku sithik. Katane sing dipangan mbahku mbiyen karo Jepang iki. Ditipno, mbene nganti mlempem no. Ya ora. Lah wingi tak cedhakno sandinge mulai mlempem. Pak Dalang, Mas Dalang, ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Niken tak bawa. Dipenake Amit 1000 ya ketemu. Amit, oh nggih. Kene to. Amit yo, Pak. Amit. Sik tak benakne sik. Enten napa e? Niki niku nggih sirah. Lha kok jenengan malah mujuk. Sirah niki mengtene dereng sempurna. Kudune niku rambute kebak, riki dereng. Berarti kan plot senom. Wong rambute men dereng kebak kok. Ayo percaya nek enom. Lah nggih kok. Senengane. Heeh, tinggalno. Dipernahke sik ge uluk salam. Nggih. Nah, kula kalian bojo kula tak uluk salam nggih Mas Dalang, nggih. Iya. Yo tak Niken. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Bapak Ibu, kula nuwun uluk salam ngalap berkah kula kalian bojo kula wonten ing Merti Dusun Mutihan. Nggih, alhamdulillah. Kula sowan kalian bojo kula nderek pitepangan kula Niken Sarintem dalam kurung Andin. Kalian bojo kula Baut dalam kurung Mas Al. Al apa, Mas? Almarhum.
Udah aku lho, Mbah. Matur. Mboten matur nuwun. Ning kula mboten kemerungsung. Ngen kula mriku pun kula keramik jenengan sewa riyen mboten sah bayar. Ora sah bahas kuwi. Lah wong opo iki sing meger-meger kono almarhum. Ya ora apa-apa jaremu almarhum ora apa-apa. Oh ya, Dik. Almarhum barang sing ala, sing bakal urip iki barang sing becik. Sing disuwun mengkaten. Nek jenengan ala apa becik? Kula ning delok-delok kanan. Oh iya. Lingkungane ala ya melu. Nek kantun sinten sing kula templekin kula niki. Iki ana tetembungan. Nemplek penyanyi ya dadi penyakit. Oh ngono. Penyakite penyanyi lho maksudnya. Aku mau neng omah ki bojoku ayu dhewe lho bareng tekan kene walah alah. Ngopo? Jebule kekurang apa-apane, Bu. Ya ora apa-apa ning ngene lho sing jenenge. Wis penting wis ragaman. Nggih, matur nuwun nggih. Oh nggih, matur nuwun. Mak tratap. Wah, orang ngira jebule anu dekengane pusat. Lah iya kok. Ana tetembungan, Pak. Pripun, Bu? Tuku ketan karo bayem. Waduh. Tegese warga masyarakat Mutian mugi tansah pinaringan ayem-ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh Kang Ginayung. Amin. Sembodo Kang Jinongko. Amin. Basuki Kang Kaesti. Amin. Merdeka. Merdeka. Semangat. Engkang rawuh wonten dalu punika luar biasa. Nggih. Kula nuwun wonten ngarsa. Ora sah banget aku kuwi ngeroki meneh dinggo ki. Semangat. Biasa wae wong ngene iki tekan Mas rekoso kurang lanang. Desa kene mesti piyayine rajin ibadah. Nggih. Mergane jenenge desa wis eling pati dhisik. Kok iling pati? Mutian. Oh. Ora eneng wong mati kok bungkus spanduk. Oh iya. Tenan tetes. Ya mulane piyayine mesti arep neka-neka ora gelem. Oh iya urip ki kur sedilo. Kur mampir ngombe. Apa meneh disane iki Mutian. Anggere neka-neka oh iya kelingan Mutian. Putian kayak iki. Lah iya. Beda karo nggon iki. Lah napa niki? Mutian J ingkang baken derek Mangayu Bagyo derek Binga. Iki ujubipun menapa Mas Dah? Merti dusun. Alhamdulillah. Merti dusun nggih. Iki ana tetembungan nek merti dusun kawe dhewe ngalah berkah. Ngalah berkah. Akeh sithik rezeki sing ditampa kudu disyukuri. Alhamdulillah. Iki berkahe piyai sing rasul, sing bersih desa, sing diguwang sukertane. Oh ngono, diguwang suker sakite utawa sukertone. Matur nuwun. Pamundutan kadosipun lumebet kathah sanget. Nggih. Niki wau enten sing luweng. Lewung kok luweng. Ngersake luweng aku. Nggih. Lewung ingkang pun kersakaken. Nggih. Agi lho aku sing entuk semene kok. Alhamdulillah. Kok jenengan gawa aku sing entuk semene. Saya iya lah semono kae karo semene kaya mosok kon nomorke kono. Wah, ning ketoke posisine awake dhewe sing ora bener, Bu. Lah kok iso? Lah rezekine akeh sing kono, Cik. Ya ora apa-apa jenenge yang namanya rezeki itu tidak akan tertukar. Oh, iya. Karena sudah tertakar. Ngono lho Pak. Matur nuwun. Kene tak simpenane. Yo, lagune napa lanang iku perantara. Sing penting ngerti angkane. Ha iya. Karo laporan akhire. Wis kur ngono kuwi ya. Wonten melih. Jenengan waca iki to. Oke, yo. Cekak-cekek. Apa? Napa? Kena aku sing maca tekan goro-goro rong rampung. Lah genah tak ejo. Sugeng dalu Mbak Limbo. Rasa nganggo deklamasi biasa lho. Men penghayatan lho. Mbak Limbo, Mbak Cange. Kula penggemar wayang Sri Martani. Soho Mutian. Wedok iki. Lah kok Sri Martani. Soho Mutian. Kula nyuwun kanthi sanget dhateng panjenenganipun Mbah Kaum Bulusari. Injih menika panjenenganipun Mbah Rohman. Kepareng minggah panggung saperlu. Ora tak kaya standar muser terus kaya. Saperlu paring panglipur sawetawis dateng warga Mutian saha para rawuh kanthi nyuwun bawa podang kuning saha caping gunung kedah kersa amargi niki wonten wilayahipun piyambak selagi wonten payak
mawon kersa kula nyuwun kanthi sanget. Niki wonten uang pembinaan 350.000 matur nuwun ingkang sanget sumangga kok maca nawala nganti maca semene nganti enten anu artane 300 nggih 350 nggih tulisan iki niki 350 kagem nggih tulisan iki niki lho ha ya ki nyati kama dicaske Mbah Kaum niki diasto mangke caske Mbah Kaum monggo minggah Mbah Kaum muga-muga entuk bagian mimpi berarti niki nganu Mbah Kaum minggah rumiyin nggih Mbah Kaum Bulu Sari panjenenganipun Mbah Rohman monggo Mbah Rohman diberkahi nggih Mbah Rohman alhamdulillah nggih assalamualaikum assalamualaikum Mbah Kaum nderek ngamen balik niku kula sing ngeten iki sik sungkem dek niki benten nggih oh terus nggih kan bawa oh bawa podang kuning monggo Pak napa caping gunung niku enten sing ngersakne caping gunung nggih iya podang kuning nggih kek saderenge bawa kula dipiriyen iki sama apa ndak oh mengke sisa oh nggih iya wah ngrumat gone wong ki rekoso iki yo nganti kiwa tengen saut no modar aku genah tombok Mbah Kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu nun sewu para bapak yai awrate ngawrat kula supados nggih panglipur sawetawis. Nek biasane kula iki sabar ya Mbak, sesuk muga-muga entuk ganti ngoten niku kok. Masalah niki kok terus kon bawa lha nyuwun pangapunten. Mboten napa-napa Mbah, mboten napa. Nggih. Mbok menawi sewu niki kaume iki jane Mas Toha dadi jane Mas Toha jane wau ning gandeng dijalui tulung nggih mboten napa-napa nggih. Oh ngaten. Nggih. Niki bawane menapa Pak? Nderek ajeng caping gunung napa podang kuning? Napa Mas Dalang? Nderek. Nggih. Podang kuning 200. Nggih. 200 podang. Nggih. Caping gunung 150. Oh. Lah kok jenengan sing Lah nek ming ajeng setunggal susuk niki ajeng gitu. Kula nderek kula ajeng bawa napa ajeng wakil niki kok badi to nggih mboten badi ming mau niki dereng enten keterangane niki kula waca keterangane nggih ngatos nuwun monggo Mbah Kaum menika wonten wilayah kula ki Mbak oh lha iki 352 mboten menapa-menapa oh nggih nggih pun timbangane kula ming nyekel arta panas jenengan tepek nggih mboten napa-napa nggih dadi longi kula wau sing maca nawala jan blas mboten jenengan jarak manut Pak Dalang Mbah Kaum kok tegel mboten enten sing nggih sajen pinten ngeten mboten enten sampun wonten pun amplop ya Mbak kalau wah jan ulet iki Mbah Kaum iki Mbah aja meri karo Mbah Kaum ana tetembungan wong elek sabar narima wong elek kok krungu kuwi monggo Pak menapa riyen nggih Monggo Mbah, mriki Mbah. Mboten nek jero. Nuwun sewu niki ndelah enten SMS. Lah nek menjenengan nyuwun sewu mangsulke. Nek bawa pun napa caping gunung aja sik saru-saru Mbah Kaum. Oh lha nggih. Nggih mboten pareng. Mboten pareng saru. Amargi nek aman mboten saru niku malah ampun seru-seru. Nggih. Jenengan batin mawon mangke genah aman nggih. Nggih, caping gunung rin mangke. Mangke ingkang nembang sinten kala wau pun aturaken Pak Dalang. Jenengan le bayar mangke kalong anggaran niku. Kula kan dawe ming bawa. Bawa niku. Bawa kalih nembang. Monggo Mbah Kaum. Iki. Iki sing duwani Ki Ambak, sing ngamini Ki Ambak niki mangke. Iya. Nggih, mugi-mugi warga Mutian tansah rahayu lujeng. Amin. Pun paring gangsar lancar dipun pangupa jiwa rintan lan darumipun. Monggo. Amin. Monggo Mbah Kaum. Samben bengi maca amit Mbah selawat dipaske sekedap Pak sekedap pun paske nggih Mbah nyuwun pangapunten Mbah nyuwun pangapunten mboten ateges kula nyuwun bagian mboten estu menika kersane laras kalian menika saestu amargi biasanya mboten ngaten menika Pak lah menika sepinten sapi Mas saben bengi saben semonten Pak Dia saben bengi maca selawat
saben bengi maca selawat. Amargi mudhun kathah yainipun. Alhamdulillah. Mulakno mriki ngalap berkah Mbah Kawon. Mireng ngeten Gus panas kabeh awak kula niki. Namung kunjuk dumateng Jeng Nabi. Wis saya minggir aku. Ibane kula tak mriki mawon. Saya gembrebek Panas kuping kula niki. Istighfar mesti wae nabi kang Nabi kang agung. Nggih. Pacitan sarwi jenang. Oh leres wingi kula selawatan nggih sugane jenang. Pas pas. Bener nggih. Beda iki ki arep dibabut. Senengane didok-dokke. Panas udahan. Panas udan aling-aling. Capek gunung. Iwani nyepak iki biasa. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu Alhamdulillah. Bawonipun sampun menika. Bawa caping gunung. Nah, langgamipun badhe nyekar piyambak napa wakin? Dawuhipun kala wau kula mung supados mbawani caping gunung utawi Mbok niki tesih enten secuwit. Ulah nggih wonten. niku tesih niku. Teng pojokan bo. Ya pojokan lho. Bawa kalian langgar. Ketutupan jempol niki lho. Oh genah mboten kok. Niki lho medhun-medhun lho niki. Nggih. Nggih niki sik nyanyi langgamipun Widyawati. Lah monggo. Oh, iki kira terserah sutradaranipun monggo. Nggih. Anu ning nyun ngapunten Mbah Kaum. Nggih. Penyanyi niku nyuwun anggaran. Oh nggih. Niku anggarane sampun langkung ageng. Oh ngaten. Nggih matur nuwun. Tetep nggih kula nyanyane nggih Mbah Kaum sareng-sareng nggih. Alhamdulillah monggo sareng-sareng nggih berkahi. Sepinten cobi? Pokoke sengara tuna iki yakin tetep. Dek zaman berjuang jor kalingan anak lanang biyen tak pendek ning saiki
syukur bisa menang gunung desa Jati Rejo ora ilang gone bodo lara Ayo yo. Asendo dan kawan-kawan sugeng makarya. Monggo. Amit nggih Mbah Kaum nggih. Kula kalih goyang. Tadi macem Mbah Kaum, tadi macem Mbak Kaum. Yo. Jangan berjuang Jur Dia tak openi Ning saiki ono ngendi Jarene wis tanah keturunan sing digadah Biyen nate janji ning saiki apa lali diberkahi ingkang baken derek ngalap berkah wonten wilayah Mbah Kaum kula kalih bojo kula mugi sedaya pinaringan sehat bagas waras amin mugi-mugi diparingi lancar amin laris bayarane kathah jenengan alhamdulillah donga pangestunipun kula suwun matur nuwun menika tesih wonten sasmita malih kalian Mbah Kaum matur sembah nuwun sampun kepareng derek ngregengaken swasana. Matur sembah nuwun pun anggap sah. Sah sinampurna wonten ing kalodhangan dalu punika. Mbah Kaum matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Anu salim kalian Mbah Kaum. Amin. Nggih, mugi-mugi laris lancar sedayanipun. Nggih, dawuh sami-sami matur nuwun. Wah, piyayene. Kula wau nggih entuk nawala saking SMS. SMS. Isih wayah SMS. Sik jatah iki kita diwaca sik ya. WA kok ya ora. Oh, WA to. Zaman biyen SMS. BBM. Mbak Niken. Apa? Niki wonten nawala. Kula Pak Suparno Hadi Prawiro ingkang saking Oshima Tokyo. Saking Oshima Tokyo. Cepet. Matur nuwun. Jepang kudu kagok. Asal utawa asli Purbalingga, anggota Masdaga Lovers. Nggih. Kula sampun transfer 500.000. Wah. Kangge berdua. Kanggo berdua, Pak. Berdua ki diterusno sik le maca. Mbak Baut karo Mbak Niken. Wah sing ngomong sapa ki iso genah cetha kaya ngono. Kangge berdua Mazda dan Mega. Separo-separo. Lagu utawa tembange dadi ati sak bawanipun. Oh nggih. Ingkang nyekar nyekar.
ingkang nyekar Mazda lan Mega duet. Kangge Mbah Baut dan Mbak Niken membaca kewala. Disawer utawa diparingi pinten kemawon. Nggih, matur nuwun saderengipun. Paringi matur nuwun mboten diparingi nggih. Njaluk. Wah, mboten tau kula niku njaluk. Lah terus ngancam. Iki awake dhewe iki gur maca. Ora apa-apa, alhamdulillah iso maca. Berarti kan ketok le pinter. Lah tibane syukur kari napa urung mesti iso maca. Ben, engko tas iki ana saking Pak Tuwadi nyuwun Gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Lajeng sinten malih? Saking Pak Basir SRC titik Singondrepan Madurejo request kadung tresna. Nggih. Oh nggih. Ha iki saking Ude Kambing Maramulya. Melayani jual beli kambing, masak tongseng kalian gulai, ugi nasi bok. Pas bojoku lho. Ngapa? Ajeng tengkleng niki cocok. Jan balungan tok niki. Sinten mau sing ngersake? Pak keke Pak Mulyanto apa piye? Pak sinten? Pak Mulyanto. Pak Mulyanto niki nek ajeng dinggih tengkleng, cocok, Pak. Pas. Lho, aja sembrono, sing penting kan rasane. Tengkleng ora ning ngene ya rasane kepiye lho. Lemu nek gaji tok kok ngene iki. Nyuwun pepeling, nggih. Pepeling nggih, caos pemut dumateng ngarsanipun Gusti. Ha iki didhisikke sithik sing apa? Diurutke sithik. Iya. Wah nek mboten kecethit mboten cah diurutke. Lha maksudnya diurutke le nembang ngono lho. Maksudnya iki nembang. Giliran. Urutan. Iya, ki mau sing Mbak niki sing maos mau. Iki diaturke. Iya, dadi Mega ben ngadeg ya. Gur maca sing entuk kono. Oke ini gur maca. Wis kaya mulih. Mbak niki dereng lunas. Oh iya. Engko mulai ya zong aku. Ayo. Ayo nak Mega. Ning kono terus mak tratah lewong mbak sing iku tambahane to Bu? Tambah 20 keroncong wae lewung e dadi lewung aku maido lho ra terima kasih ya Mas ya nggih Mbak Mega nggih paring dawuh wilujeng dalu sehat-sehat alhamdulillah kok cerah men to iki iya kaya masa depan. Oh masa depan cerah seperti masa depan Mbah nganu uti kula niku lak remen nonton jenengan siapa nak? Uti kula Uti rapopo nek sing Mbah Putri kahanane napa mawon iki nontone jenengan wah jajak aku nang kamar mandi nonton utimu kahanane apa Bu? Maksud tenane Mbak Padu kalih Mbah Lenang nontone jenengan entah lagi seneng bunga entuk arisan nontone jenengan matur nuwun nah tadi lak apa sakit diambil kesimpulannya apapun masalahnya nonton tikus solusinya nonton tikus masa bojoku dilokke tikus rasa tersinggung anu no santai wae kuwi apik lho hamster lho kuwi iki kudu tikus celurut dadi celurut ya spesies tikus iya bron masa bojoku dilokke celurut karo tikus lah lincahe niku lho turine simbah niku alhamdulillah nek mergane apa kok aku lincah mergane apa sikil Lah sikil kurene iki kur gulang-gulang. Ayo no iki mau pamujudane dadi ati. Dadi kersanipun iki duet kalian Mazda. 500.000 lho. Nek ora gelem kok tak gentenane duet karo Pak Amu. Heeh, no aku 200 wis ora masalah, no. Pak Amu. Duete Mazda karo Mbak Mega. Ning aku anu wae, aku tak ngrungokke wae kek wis anu wae. Lho kur cair. Terus tadi kan mau kabeh separo-separo. Men digawa kono kabeh wae. Lah mbok digenteni bojoku lho entuk seprak. Alah 75 nih. Dek ngejoblas ta aku ki ngejane. Dadi kajenge romantis duet. Nah, dadi kok Mazda Mega berduet karo aku dimong-mongi. Bilang apa dimong-mongi? Girap-girap kudune karo Mazda kok. Nggih. Ya, mangga. Niki siase piyambak. Si piyambak. Cah kendul kok. Joko ya wakamu. Cirih. Cirih kene Mbah rene, Mbah. Ngancani aku kene.
Gua dah cocok lagi ini panganannya pirang-pirang. Nah iya. Iki gelem ora iki? Jenengan iku saru. Isen aku. Isen ya dijaluk. Kula simpenane kajeng ampun ketinggal. Oh iya. Kene no. Gegarane wong akrami. Garangane. Pokoke manut ajarane Mbok Dre kuwi. Oh niki garangane. Kuwi Gegarane. Oh tak kira garangane. Iya. Megatru. Garane. Megatru. Agar mangan, mangan. Megatru. Monggo. Megatru. Dadi rada maju. Tahun nono Mak lir tak kira tahu aku mak teratap. Tahu no. Tahu nono. Mengo sithik wis suarane apik kok. Lah ngopo? Cukup mengo bangkur. Tapi to kok ya ora arep nembang mbok menawa. Ayo nak. Mbah. Lungguh aku no, Mbah, lungguh. Yo ngalah ayune no sinden. mangsa dadak bisa Cak foto malah ini diseleke. Anu ayo nek gek terus nosek nojo nganu wakamu neng mburi kae. Heeh, cak selfie. Nah, marang dika ingkang rina wengi dadi ati prasaja tor bisa mama ana sinden kok ya ayune ngono. Kok yo jenengan ki ngopo to macak matut dadi sinden ning kono? Bulat pantesan sinden ki pitas wengi, Bu. Lah ngopo? Cerane nggawa dingklek. Lah iya. Lah kok dikira gur timpuh tok. Liki kowe. Halo sis. Wingi sindene bojoku. Rampung nyindian dingkleke ilang. Lho kok ilang piye to? Nggih barang ngadeg dingkleke metu meneh. Gundung. Berani nyemplung jare. Oh, sudah. Apa jarike iki bolong? Ya monggo Mbak Mega. Yo Dek Mega. Karo Betty. iseng kaya ngopo wong nyatane lakon satrine Galuk. gendro watasane malah
nggih Mbah Bocek ya Mbak niken. Ora apa-apa nok. Peken. Gila. Minggu sing mesra to ono dhuwit kok mosok kene nembang kono astagfirullah. Anu nok sisan maca ayat kursi sisan. Iki yo menungso tak kandhani. Padahal wong dhuwit kok astagfirullah. Jenengan kok ya nganu to Mbak. Kalih Mbah Bot mboten gila napa. Kowe jane yo girap-girap nok. Meneh wong jodohku kuwi. Awale iki girap-girap. Terus akhire suwe-suwe ngapa Pak? Bau. Suwe-suwe aku keturun dadi keturun. Iya. Nggih, ya diteruske. Rina bengi dadi ati wong prasaja lumut bebetine saben nareke mati putra alus bebutin Masda, nggih Masda ora kersa. Masda ora kersa sing teko gur masalah. Bukane kok masalah. Aku bukane ora gelem. Tapi Lah terus pripun? Lah wong sawerane ora. Ora apa lho kuwi kathah lho kuwi. Kan pun ditransfer. Iya kan pun Dikane ditransfer. pun ditransfer rekening listrik jenengan. Rekening listrik kuwi. Ane dadak ditum ya wis gak dipek. Oh. Aku ki sareh sabar nerima. Mula titelku SSN. Oh. Napa niku? Sareh sabar nerima. Iya. Kula niku ya es. Biasa. Es napa Mbak? Sak oleh. Gawitik nonjong kok pira-pira sak oleh. Ora piyayi kakung iki biasane ngono kuwi. Biasa. Ngaten. Ora piyayi kakung kuwi wong putus asa ngono. Putus. Wis gak sak oleh wae lah. Yo gek putus masalah timbang putus asa. Ya jaman koyo ngene kok diputusi asa ya. Ayo nak terus ke Ketole digongke. seumuran jan awe. Oh iya ya Lucu padha. deh, Mbak. Padha ya. Padha. Ini kan kita tuh temen TK itu loh. Iya, Iya. Kamu lupa nggak? Kamu yang gejlungup itu loh. Itu bukan TK itu PAUD. Oh. Nah ini tasnya aja masih di Oh bawah. iya. Saya masih sangu sendiri. Sangunya tremor. Remote mandiri. Pepeneng. Yuk terus ke. Rino wengi no. Ngeng. Rina Bangita. Rino
wonten ing Tokyo. Wonten ing Tokyo sampun pun pinanggani nggih. Oh sawerane njaluk mirsani Pak manajer. Oh nggih Pak manajer. Iki katur menika salam-salam kagem sedaya panitia. Nggih. Pak Masrul menika ketua panitianipun. Pak Duwit ya panitia sing anu awake dhewe matur nuwun. Karang Tarunane kene asmane Setia Bakti leres nggih Mas. Karang Taruna Setia Bakti yang selalu kompak luar biasa langsung set. Sampun peparing komplit. Nggih. Tasipun tenggani mbok bilih wonten Pak Penewu, ugi Pak Lurah Pak Haji Mulyana. Tesih nenggani Bapak? Alhamdulillah Pak Haji sehat selalu. Lan ugi katur spesial kagem Pak Dukuh Suharno. Pak Dukuh Suharno pun di Pak Dukuh. Nggih. Oh nggih. Pun sare. Sare kepiye Pak Dukuh ki? Pak Dukuh Suharno. Nyamiji karo kanca-kanca kalian. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun sedaya kemawon. Monggo sinten malih pamurutanipun menapa? Menapa melih Mas Ja? Pacah banget. Nggih, kathah banget. Sing gayeng-gayeng sithik, Mbah. Oke. Nggih. Kaya SMS. Oke. Iya. Nek SMS Iki mau ana apa iki jenenge? Ana rondo. Ana. ana nangolo. Kadung Tresna ana. Terus Gerajakan Banyuwangi, terus Caping Gunung. Caping Gunung sampun. Kodang Kuning, terus Caping Gunung. Gubuk Asmara. Lewung niki. Lewung, terus Caping Gunung, terus. Nggih. Kok mubeng niku terus. Sik napa malih menika? Nggih. Ha iki Lewung wae. Iya. Lewung. Oh nggih, Lewung. Men dikancani karo sinden. Lah. Oh langsung lewung menika. Mboten napa-napa. Siap, Mak. Lewung. Ti. Pak Bu sing rada gumiak nggih. Nggih. Pun sami ngantuk derek. Sampun. Alhamdulillah. Dereng ya. Sinten? Ya Tia karo Via ngadeg ngono. Oh, Mbak Tia karo Mbak Via. Kimpul ki jan. Kimpul. Nek nyepoti kula mantep ngoten nika. Oh, ya tenan. Wah, iki aku kok kowe? Aku ya. Iya ya. Nyepoti aku apa via pol? Pul. Nek Mbak Yanti le nyepoti gur nganggo suling. Ya terus piye nek nganggo suling ki? Ora sado rebutan kimpul. Nganti nek ketiga dawa kimpule iso ngaki. Rebutan kuwi bae. Nggih. Ana pamundutan lewung. Ceket ngangsek wedalipun. Wah apa jam 12 urung ana santai santai. Maksudipun lakon sing kepenak jame kaya aku iki lho. Kepiye? Jame jenengan kepripun? Lho mati. Jam piro jam mati kok pamerke. Mongso leren-leren. Timbang ngurusi malah ora kemrungsung ya. Ampune lho Mbak. Duwe kok apik banget. Nika bojone jenengan. Bojoku no. Lho kok emute kon rada sengak to no. Iki ki bojone ta kan. Coba jejer. Pengen apa piye? Sing pengen ki sampean kuwi kok. Oh ayo. Ku aku ndek bojoku ketok ora betah suwe no. Ora kepanasan po Mbah nggo matahari barang ki. Lho urip iki kudu jenenge wek urip ki padha karo urup. Iso madangi liyan. Lho. Nek wis ora urip ki wis ora murup. Ngono ya iki karo kok ngene iki isih urip kandhani. Sik ndi Mbah sik urip? Sik urip. Kene iki ora ngemakno kene. Sing ana mataharine ki lho yo. Ya uripno raketan tingil-tingil. Ayo mataharine ming melenir. Lah mataharine ning tengah je. Gur melenir neh. Well nek matahari ki nek ning tengah lene ning kiringan ki mata kero tak kandhani. Kene tengah kene Pak. Kene Mbah tengah Mbah. Yo, lewung. Aku tengah. Ayo lewung. Ayo Pul. Oke Pul. Pisan-pisan ki ganti bojone. Ah bojo loro ngene iki lak ya wangun to. Bojo loro ngene iki lho prapedhot aku. Mbak Niken. Dapo. Karo aku ra apa-apa arep umure adoh. Sayang. Anu Mas ya. Langsung jempale ketoke nek ngopeni bojoku lho kok eleh nganggur. Lah ngapa? Pun cekap kula mawon sing ngertos. Malah gur takon blonyoi remason kok. Monggo, Lewung. Yo.
Yo. Ini toh Mbah, ning tengah. Nah, men ketok kamera. Semangat no. Ini zaman biyen ki pancuran kinapit Sendang. Nek zaman saiki apa Mbah? Wis ora pancuran. Padasan pi lali radisi. Kok ritir-ritir Cari Mbah ini. tes. Wah, malah gur satete. Ya alah. Tono nantekno pakmu. Sabdo pandita monggo sliramu ayo mugi Gusti ngersani resaku bakal Pargio. Sabda yo. Bahaya nek madhep rene kok ndak kimpul. Oh, madhep rene. Aku madhep rene tetep badi nak aku. Kok aku dipindah? Anu madhep rene. Ya, saiki aku kene, Mbah. Madhep rene. Madhep ngendi? Sabda yo. Iki sadep-adep enak iki. Jogete lho maksudnya. Iya. Sabdo pandita rat awake Ora mali yo ditanggap jatil ngono kok malah pawe to. Dadi jadilah. Pawe.
Adek kok sedilit. Bu, seolehe yo mulih, Bu. Adek rekoso men golek pangan iki. Wah, ayo nek kudu. Yo. Kowe lah. Duh, suwek semetakku dah. Padiko. Ora delok kepiye? Delok le suwek. Kowe engko nek ndelok nganti weruh genah melu aku mulih lho, Mas. Kowe iki ya do ngopo ta ora didelok wong sak. Gumun aku. Tenan Pak itu. Tombok kathok Pak itu. Mak reketek. Ya Allah tenan ya Allah. Suwek sak ambane Pak Ibu. Panitia dimontuk mencarikan ganti. Kene tak talenane Pak. Suwek tenan. Suwek tenan. Kathoke bedah tembelen jadah. Kono mau kaya nek jadah. Kene hei. Nyumbul kene. Nyaki lho tambah jadah iki lho. Lato-latoku pecah yo. Iki tetep ngeler wirang Pak Ibu. Ning iki nek tak jono ki ketorone. Mboten enten rafia ngeten. Ja, rekoso urip iki. Iki sing ngersake le wong nganti anu nyuweke semetak. Matur nuwun Mas. Sesuk kon uga kecawet Pak Ibu. Aku krungu sering-sering. Se. Kalau kayak Itali kalau Mbak. Gue tak gunali keprak lu.
Culana wae. Ora. Wis aman. Aman. Iya. Flashma Pak ya. Pak terjadi sobek tenan. Mak reketek pun nggih dilajengke. Lha wong empon nggih. Heeh. Nggih pun nggih. Iki sana Gerajakan Banyuwangi kok iki luwih semangatne. Gerajakan Banyuwangi. Raino wengi sing tau sepi. Lanang wadon dalekani. Ilangaken susahe ati. Ngaten niku ta? Heeh. Lungguh nyang pasir pasir. Sindir semburan. Lanang wadon sandiwara. Lanang wadon
Nggih, matur nuwun. Ya. Iki cek ana satembang kok. Iya. Anu, tak ngatur nggih. Kayak openono kayak garwane jenengan. Tenang mawon, tenang. Sik Pak Boyok kula ora puwak. Sesuk meneh iki dintun nek krokong repoti boyok iki. Nyambut gawe boyok kok dadi masalah. Tak lenggo. Minum. Lah ora sak kabele kok ya. Mbrono mosok digawake sak jumbo. Padahal aku kan dispenser. Iya. Dispenser yang bocor. Nggih tasih malih Mas. Tasih malih. Oh, nggih. Iki Mbak Niken ben maju nembang. Oh iya. Iya. Yo Niken sia. Mbak Niken seloti Mbak anu kanca-kanca. Yo diseloti. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbah Paut. Kok aja rusuh-rusuh kaya liyane ya, Nok. Mboten, kula kalem kok. Iya, iki kur sore nang aling-alinge meneh. Kok bahaya. Ketok lho, Mbah. Alah, kur ketok sithik. Nglewer. Bang lewer iku tuh. Taline kathok iki lho. Lah iya. Kok malah kaya sutoking. Apa? Sutoking. Stoking. Lah stoking ijik, nek sutone entek. Stoking sesek niki. Nggih, wonten dawuh Masda. Iki kathok sing ragu-ragu. Kok ragu-ragu? Gejojak-gejajet. Gojak gajah. Lah iya kan ragu-ragu, ora los. Nek jero kathoke los. Monggo Mbak Niken arep nembang apa Mbak Niken? Pamulutanipun? Ora, oh maksudnya arep sampean arep nembang Oh, apa? ngaten. Hebat tak liyane tak turahke nggo goro-goro. Jenengan iki spesial. Dadi monggo Pakai telur berarti. tapi separuh. Telur ning ora netes. Lorati we lorati. Nggih. Loro ati? Nggih. Loro ati 2. 2. Oh iya. Karo Mbah Baut ya. Wah, ora tau lorati kok. Mentok panu. Lorati dereng nate. Panu kadas niku tau. Penyakit kok ora berkelas lho, mosok panu, ora kelas kuwi. Wah, panu ku ora beda-bedake lho nggonku kepala sekolah pe panunan kok. Nek kurane kelase padha wae. Nyatane malah sing setruk kur mbokku cilik iki padahal nyambut gawe kurtani malah setruk. Jare penyakit kelas nek setruk. Ayo kuwi berkelas. Berkelas. Nek entuk ya kur wong ora duwe. Basan panu malah entuk kepala sekolah. Yo. Ndani kok yo. Nggih. Telat. Aku ki mikir saya sampean iki dagelan intelektual. Intelek. Heh? Intelek. Mosok telek. Wah, Intelektual. penting telek iki. Resone lek motor tak ada. Iya. Ayo Mbak Niken. Iya. Ya Pul. Ayo rasene meru joget rase.
rapi sonjoko munine bareng. Kan penak bareng. Oh iya. Jenenge sehati no. Iya, nyambut gawe yo bareng-bareng. Aku yo gumun. Siji meneh Mbak Niken. Lagune lara ati kok bumyake kaya iki sing lara atine apa. Ngene lho Mbah. Wong ki nek lagi lara ati, ki golek seneng-seneng ben lara ati. Mulane ana tetembungan nek seneng kuwi larang regane. Kuwi jenenge marekke lara ning ati sing muga-muga iso dadi siji. Membangkungkan. Sijine Mbak Niken. Niken loro-lorone ya ora. Iya. Taman Juruk tak padha banget. Jenengan kok nyindir bojo kula tuh? Kok nyindir? Taman Celurut. Juruk. Taman Celurut. Iki laguku dene nggon Bangju. Lah piye? Neng kutha Solo. Mudolan mudi cekicik. Saiki pindah henti, Mbak. Aku pindah ning Sorwit. Ya ora apa-apa jenengan joget karo icik-icik e nggowo icik-icik ramah sempul. Ayo kanca-kanca. Monggo Taman Juruk. Ayo nok Niken. Mbak Niken 1 dan Niken 2.
Ora kari demo kok anggo nggeret aku ki ngopo? Sing tuwa-tuwa Sing penting aja cepet mati. Ora bahaya to, Enggak bahaya ta. Sing tua-tua muga-muga panjang Yus. Amin. Lagune Taman Juruk, Solo, Kota Solo. Solo. Kutha Solo Taman Juruk. Taman Juruk, matur nuwun Mbak Nikensi ya. Mbak Niken, terima kasih. Tasih malih mbok Senin. pilih napa sampase Stasiun Tugu. Ya. Stasiun Tugu. Wah ayo Prono Bu. Ora maksud lagu Stasiun Tugu. Iya. Ing wengi ya. Nalikane isana Temu tak untapake seliramu pamit aku. Ayo saka ngarep. Ya. Ya. Ayo Bol. Ya, ublek utak Bol. Sarang-sarang enggak. Stasiun Tugu. Bar saka Solo. Terus nek stasiun Tugu Jogja ya Pakmu.
bengi sepining rasa buka stasiun toko kang dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan konturmu tatu Ngadi nongo ya pakmu. iya dik Muga-muga aku kerasan. iya dik Kang Mas. iya dik Guru ya ya Dik. ya iso sik wae iya dik Gelegen niku. Matur nuwun. no selindro iya matur nuwun Mbak nikan Mbah Baut Nggih. nuruske lah oh nggih Matur Kula nggih sembah tak neruske. nuwun. Mas Dalang sehat Nggih, selalu. sehat selalu. Katur ugi Sehat katur selalu. sedaya warga masyarakat wonten ing mriki. Mutian khususipun. Nggih, wiwitan ngantos pungkasan mbok bilih kula kalian bojo kula anggenipun caos panglipur keladuk wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangaksami. sami Nyuwun pangapunten mboten kasengaja jane nggih pun kula jahit kula alteko gene kok sowan wonten Mutian Kedrawasan jebol betengipun Ingkang baken ngodinunga sedaya pinaringan sehat bagas waras lancar. Amin, amin. Kula nyuwun pangestunipun sedaya pinaringan lancar. Amin. Matur nuwun pun lajengaken billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ayo nduk tak teruske nderekke lakon. Iya, neruske. Heeh. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para punden dang sakno sumantra Al-Fatihah. Bismillah. Ayo mak tak diriake. Ayo. Tak entek udut sik. Mundur rakyana mate undanging Pramadya Bala Samya Saweka Omyong swaraning pendebari Kurbakur nengke bawan Kok sorot nembur yang suling pepanden dalu tak bandera mewah kakondo mawarno warno Indo celetian Asri kawuryan krek-krek suaraning kutha maneng remakala anyel kantira ana bekarku milar kusuma tali tahat mulan sancota cincin mangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jir mung jir yaksa temahan
kolong kekolongan bubar kang samya ningali